Nah iki gen ora salah paham, ya aku nak maca ya. Ora iki macane ora. Ora. Ora ra iso ki lho, fotone ora. Sok-sokan iki. Ya wis sing loro iki. Ya wis, nah iki aku ngomong iki ngene lho. Ya wis. Jadi sekolah tinggi lah rendah. Ora nek yo wis ngono ki ese double kuwi ese siji tok yo wis ngono tok. Oke, sing ketelu. Rapopo. Iki kan ora ana tak singkat yo. Rapopo. Nah, lho. Rapopo. Ora. Macane ra ngono. Iki macane rapopo. Lho lah, kuwi kan Ora double huruf yo. Norpawati. Karepmu. Nah, iki enak lho, kene iki pengen iki karepmu. Ora. Nek karepmu ki aku pengen iki apik ra. Karepmu. Angel tenan. Sing terakhir. Oke. Nah, iki gampang lho, enak banget. Oke. Nah, kaya ngene lho. Oke. Ora ngono. Oke. Nah, oke kan? Oke. Ngono. Iki ono siji tok oke. San angel rembukan karo wedok. Ono bisa. Waalaikumsalam. Saka ngendi awakmu ki? Aku sekop jalan-jalan rambut indah. Pokoknya kita hidup-hidup Tangi tura ora nyepake mangan mah tinggal lunga maghrib ke Bali. kok iso nyepake mangan aku wis masak semur jengkol. Mimi ning kulkas ono. Piye nek tak jenenge madeng sih pokok. Wong wedok iki yo butuh kesabaran. Rambut ning dapur terus. Ki metu setengah geger. Aku nek metune sak kambing takane sak aku ya kok geger atau kendali nek an. Pergi sih. Saling cek tak ya? Assalamualaikum. Gila, gak nusa. Wah, tak gak nusa HP bareng. Kurang apa? Aku yuk dolan ki mikir bujune nang omah bareng. Nek awakmu meh dolan ki ngomah yo dicepaki mbok enom ngono lho, diundang-undang ke sapa ngono lho. Kalau enak strom ini, san. Mangsa kok. Duh, rokok yuk ditumbaske, sate ditumbaske. Apa meneh, Mas? Ya Allah bojoku. Bojo loro rokokku ndi? Iya, apa iki tumbaske, abi meneh. Kurang apa? Penake cacah di bojo loro cacah. Apa? Mbak, maharmu piro? Maharku ki ora perlu larang-larang Mas, sing penting tidak memberatkanmu, tidak merendahkanku. Wong desa wis pakanane lho sederhana, semur jengkol. Ini wis ngalang daging sapi rendang wis kok enak jengkole. Iki perdane aku masak semur jengkol. Enak, empuk, bumbune meresep, gelang jam. Oke. Mak ambek sego anget, kerupuk, terus baru kuwi es sirup. Bener mak didulang. Ya aku sudah mak jengkol, tidak. Murah. Tapi enak Mas, sumpah guys. Kita rene tak dulang Mas. Boleh. Opo iki ndeles sembarangan nih. Wongnya pasti kesusu iki. Simpen sik weh. Ndi? Mesti nek ndok barang sak-sake iki. Wong ngene ndi to iki? Hei Mas, wis diomongi nek ruang tamu iki di gudang, ndok barang sembarang apa mangke ndok roller koyo Zumi nek kono iki ngopo? Mbok gowo lali. Ya lah nek nyong. Nya. Hei Mas, Suara apa tuh ya Sugeng Riyadi lho. Nggih, sami-sami. Apa mlebu sik? Ah ra usah sedelok tok paling bermampir-mampir suwe ra kepethuk setahun nek ra 2 tahun ya. Setahun kone. Heeh. Ya piye ya? Ngapa ngeposting kali? Ah ngene, jebul ki nak bodo ki ya perlune akeh ya jebul ya. Ya padha wae wong wedok tambah samsaya. Kaya aku barang ki seh ngopeni wong tua barang. Ngene iki lho, maksudku ki ya menawa iki kan bodone sebar mehan to.
menawa wis ana turahan duit ngono lho tak sileh. Turan duit, turan pakanan kayak ono. Ora ono Wah, 100 tahun 200. pisan gek ketemu sedolan nilai duit iki. Mbok segene aku iki. Yo, maksudnya kan jenenge Rioyo ya misalkan 100 200 menawa ono ngono lho. Rioyo 100 200 menawa ono. Ora ono. Kayak pakanan ono. Wong ora ditata krama. Wong Ya, ya. namun ning gone wong nyerah Sugeng duit. Riyadi meneh, Ora Sugeng. ora ora. Dosamu pen. Ora sida entuk duit. Nyerah duit sapa meneh ya. Terus tak pamit sih ya, nya. Terpesona, aku terpesona memandang wajahmu yang tampan. Ya Allah, gantengnya suamiku. Berpotong rambut, jenggot cukur, lek mandi, tak tetek loh, lek mandi tuh gantengku. Siang, tetek. Lek mandi. Kayak kopi sih. Iya, tak kayak kopi. Kopi apa kuwi? Ini kopi uang emas, sing kopi gula aren, apa sing kopi susu gula aren, apa sing kopi hitam tok. Kopi susu ambil cium. Yes. Satu ya, sik ya. Nggih. Harga sih. Harga sih. Nopo sayang? Cemberut terus ngopo Nopo jareme pulang ning ibu. Ibu sopo? Wetano. Apa yang ketemu morotua? Yo mas sekedar bodoh rambut jak bali rono disemain sesuk yo. Semangat rene sesuk yo engko yo. Ngubengi wis sing libeli. Bengi jam semene ora bali yo. Aku ngopo seneng mentulen ning gone morotua Nyobe no timbangan rasa nang dolan maratua. Padahal nek ning kono lho tak tinggal lunga tekan wengi. Dolan. Aku ora perlu awakmu ning wetane. Penting aku ning omah mbek ibu. Iya. Saiki mbok jek bali yamene. Ibu wis turu, mau pindah turu tok rono apa bali. Ya terus aku pengen ketemu ibu ngono. Yo yo lah. Terus pengen ngopo? Pengen ngobrol. Yo yo lah. Ya engko ibu tak gugah ya, bali saiki yo. Nah. Bos istirahat to. Gugah jak ngobrol kan esuk jak begadang. Iya wis rasa sedih sesuk pulang ketemu morotua. Omong tok sesuk bali aku pengen turu kono. Bali setengah hari tok rono emang aku. Ngopo seneng meneh. Endi? Padahal ning kono ora dibetek berarti ribut dong. Yus beno ibu segalanya. Jan. Menantu idaman berarti awakmu. Sakarepe le menilai aku ora ngapik-apik ya awakku dhewe. Jan. Iki lho geger. Pengen ngejek ning gone ibu wetan, ning gone ibuku. Pengen kepethuk morotua. Esok-esok bali pokoknya luweh meh. Iso tangi ora iso tangi pokoknya bali. Bali. Ora. Hah? Nganu sik to. Ayo bali ning nganu sik. Ayo. Bisa. Ayo. Anak iya tak adu sik. Cepet to. Bisa. Dil, aku adu sik. Tapi esok pulang, tenanan esok tapi. Iya. Besok pulang. Ya Allah Gusti, kecik ucap bayi. Delok rasa beli aku beli dengan ibu. Senduk-senduk sik. Mau